sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene semanten anggen paduka menggalihaken dhateng kawontenan negaring Ndorowati mliginipun dhateng ingkang rayipun Kresna Koko Prabu. Lho wis dadi jamak lumrahing Yayi. Us bola bali pun Kakang nampa ribet Yayi Prabu Kresna ora mangko asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti melu cawe-cawe babagan negara Mandura. Semono uga gandeng dina samengko Ndorowati mbok menawa nandhang ribet wis jamak lumrahing pun Kakang melu bebantu anut kekuwataning pun Kakang lawan jero Yayi Prabu Kresna. Mula kang saka kuwi ora sotan dadak ana rasa tida-tida aja walang ati penggaling Yayi Prabu Kresna. Tumune paring pangandikan eneng apa lan ana lakon apa ing tumanduk Projeng Ndorowati. Koko Prabu mugi dados ing kaweningan estunipun perkawis menika boten ngembet babakan tata kaprajan miwah kanalindranipun ingkang raying Ndorowati. Lho, ora ana sambung rapeti kalawan kaprajan lan Yayi Prabu Kresna? Inggih boten. Namung mugi kaweningan Koko Prabu menika ngembet dhateng kulawarga Dwaraka inggih rayi Paduka inggih putra-putra Paduka. Ose ngembet marang kulawarga Ndorowati. Apa ana perkara kelawan garwamu katelune? Babar pisan mboten. Apa ana perkara kelawan putra-putra Ndorowati? Menika ingin nembe badhe kula aturaken Koko Prabu. Sampun wonten 3 Candratang lengganing dinten sakmangke menika anak kula ing Parang Garuda pun Samba inggih pun Wisnubrata inggih Kusuma Kilatmaka nilar Projeng Ndorowati nilar kasatriyaning Parang Garuda. Mongko sareng kula tanjaken wonten ing kasatriyan mboten wonten baban ingkang mengandha ingkang semendhe banon kang tinumpuk lun-lunan ingkang puntes. Bebasan musna tanpa lari calipun anak kula pun Samba ngantos bingung bilulungan manahipun ingkang raying Ndorowati. Sampun boten kirang-kirang anggen kula utusan para prajurit telik sandi supados angupaya wonten pundi papanipun anak kula Samba parandene cabar gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu dangu sangsaning dangu pepes bayu kang tapis manahipun ingkang raying Ndorowati krana Paduka mangertos bilih Samba menika putra ing Ndorowati ing boten nate nilar saking kasatriyan tuwin boten nate medal saking praja ing Ndorowati. Dinten sakmangke ngantos kisah saking praja ing Ndorowati ngantos ngancik 3 candra kuwatos sing manah kula menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng anak kula pun Samba. Koko Prabu menika ngandadosaken melang-melang raos sing manahipun ingkang raying Ndorowati pindhanipun ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Koko Prabu ing Mandura jagat wasisaning Ubathara wayah tur jagat wiladala. Wis ana 3 sasi iki Samba lunga saka kasatriyan kasinggihan mekaten. Lho kok sik apa sira Yayi ora takon lawan kanca kancane Samba sakbarakane ingkang pendak dina kumpul kelawan Atmajamu Kusuma Kilatmaka? Koko Prabu sampun boten kirang-kirang anggen kula ngupaya dhateng pun Samba Wisnubrata malah boten namung menika sampun wangsul kula ngrawuhaken para Brahmana winasih Sewa Sugata Pandhita Resi supados angulari wonten pundi dunungipun Samba parandri sedaya ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Koko Prabu waladal jagat dewa Bathara Kresna kula wonten panandika ing Ngadawa ingkang mestine putra ingkang wis sak umuran Samba kuwi sejatine aja nganti mbok ugung mapan ana ing kedaton. Lah iki lungane Samba iki aja mbok kluputake lawan Atmajamu nanging sira Yayi saka pitunganing pun Kakang ya nandhang luput. Liripun kados pundi Koko Prabu paring dawuh mekaten. Ngarep aku wis matur. Anak saumuran Samba ki aja nduk ugung mapan ana ing kedaton. Kudu mbok srawungake marang kiwa tengene, mbok srawungake marang kawulane, mbok srawungake marang ya kuwi nalindra tetangga sak kiwa tengening negara ing Ndorowati supaya wanuh marang pasrawungan, supaya tepung marang kanca kancane. Yen Samba ingkang umure wis ndungkap dewasa tansah mbok pangku ana negara ing Ndorowati iki mengko bocah mesti ora bakal ngerti marang kahanan jaba. Mula yen nganti bocah iki mengko lunga saka kedaton negara ing Ndorowati mestine bakal akeh sambikalane. Lah iki Yayi mula gula wentah anak kuwi aja banget-banget nggonmu ngugung
aja banget nggonmu nresnani lan aja banget nggonmu ngrengkuh sarta nuruti apa kang dadi kekarepane si anak. Mergo anak ingkang tansah diugung dening wong tuane mau ora bakal tumangkar budine, ora bakal tumangkar pikirane. Satemah mung tansah sumendhe marang panguwasaning wong tuwa, sumendhe marang derajating wong tuwa, ora gelem budidaya sarta ora gelem darbe sarana nggone kepengin muktekake diri pribadine dhewe. Inggih, Koko Prabu, kula ngakeni bilih menika kalepatan kula. Anggen kula tansah tresnani dhateng Samba menika kalangkung tresna kula dhateng putra-putra Ndarawati sanesipun. Namung sakmangke menika dados kaca benggala ingkang langkung prayogi dinten sakmangke boten jenak manah kula tuwin boten kepenak dene Samba dereng kepareng ketingal wangsul wonten ing Projing Ndarawati. Koko Prabu kuwatos rasing manahipun ingkang raying Dwaraka. Lah ya ora jeneng mokal wis mesti yen to wong tuwa duwe rasa kuwatir yen to anake lunga. Nanging Kresna muga-muga wae lungane Samba iki mau dadi pamecut tumrap si Samba dhewe nggone kepengin weruh kelawan kahanan jaba, nggone kepengin weruh marang donya jaba ingkang luweh sarta ingkang beda kelawan mapan oning telenging Praja Ndarawati. Kasinggihan mekaten Koko Prabu lan kula suwun sakmangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu anyembuh kekiyatanipun ingkang raying Ndarawati sageta sakmangke damel gumregahing raosipun ingkang raying Ndarawati anggen kula badhe tata-tata angupaya wonten pundi dunungipun inggih menika pun Samba Wisnu Brata. Koko Prabu ndak sengkuyung Kresna yen perlu pun Kakang ora bakal kondur marang Projing Pandura, pun Kakang bakal ngenteni sak baline anakku Samba. Yen to nganti Samba ora bali marang Projing Ndarawati sarta ana kabar sing ora ngepengake babakan Samba, ora sandadak Yai Kresna ingkang jemangkake asta ngrembyahake suku, pun Kakang yang bakal tanggung jawab perkara iki. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu. Sidhem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangu-mangonengi lirwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing Didemadaning pasewakan Agung Negaring Ndarawati nalika semanten pirembagan Nata Agung ing Mandura miwah nata ing Ndarawati bebasan sanggaring para punggawa nayaka datan wonten ingkang wantun anyela pangandhanipun para priyagung kekalih marandene sak mangke kendel sawetawis nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujara ganten wardu jara wangeca minangka durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkaping murika sebal bonamu apa to kang dadi tarunane ora ana macan prokurangke gajah medhaca kewantilan kejawi namung sowanipun rawuhipun pandhita ing Sukalima utusan saking negari Ngastina ingkang mantun mancat moncane timinggah Datulaya akarya cingak kang samya mulat pangrombaing para kawula kanca pihak ana daya minggir dalu-dalan
Candha alon tata trapsilanira Ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Koko Prabu, Yai Prabu piye? Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka. Menika boten pangling kados sowanipun bapa rawuhipun bapa Penemban Durna wonten negari Ndorowati Koko Prabu. Lho la iya. Nganti kaget penggaling pun Kakang lha kok Bapa Durna rawuh ning Praja Ndorowati. Kresna kula wonten paring ngadhawuh timbalana apa wigatine? Paman Durna rawuh ning Praja Ndorowati yen pancen duwe sedya ingkang apik lan becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawa Leksana nanging to bakal bebutek banyu bening kanan negara Ndorowati. Nadyan saben dina aku campur karo paman Penemban Durna. Yen pancen mung bakal gawe kisruh sarta gawe rusak kanan negara Ndorowati. Ora usah melu-melu. Aku sing bakal ngundurke paman Penemban Durna. Koko Prabu lenggalang ngumrayogi. Yo, Yai Prabu. Bapa Penemban sarawuh paduka bapa ing Sukalima ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penemban Durna ing Sukalima. Bapa Penemban Astaka swala sila berdobo, suwaru gimbal, sumorante, hobela. Lha nuwun inggih, Ger. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kula sawanipun ing bapa ing Sukalima manggiya widada sowan kula. Niskala. Saha menapa sampun paduka ngendikaken akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Keparing ingkang bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang bapa kunjung ngersa paduka anak Prabu ing Ndorowati, Ger. Bapa Penemban kula tampi akarya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Penemban Durna. Kula naknan. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Bapa Penemban Durna winantu karaharjan rawuhipun. Lho, menika anak Prabu Baladewa. Inggih. Kok lenggah wonten negaring Ndorowati? Lho, Ndorowati menika nggene adhi kula. Mula kula tekan mriki niku ya ora apa-apa. Lho, nggih kula ya ming takon kok, Nger. Sampun ngantos lajeng duka kados mekaten menika. Kula menika mboten duka, ning pancen watak wantune Baladewa iki kaya ngene iki. Oh nggih, menapa panjenengan pangling? Mboten. Darjo rawuhipun. Pangestunipun anak Prabu Baladewa wilujeng, Ger, wilujeng. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh nggih. Kalian sinten? Namung piyambakan. Piyambakan menapa Mbeta Kurawa? Mbeta Kurawa. Menapa piyambakan? Piyambakan. Pendhita molak-malik njaluk dijotosi. Kosik Setyaki kosik. Wong ming molak-malik iku arep tok jotosi lho. Setyaki sabar. Ngestaken dawuh. Penemban kula ngaturaken karaharjan rawuhipun. Patih Udawa ya Patih Udawa, slamet tekaku ya Udawa. Pangestuku tampanana Udawa. Kula pun dinggo jimat paripin daya ning kasantosan. Penemban Durna wilujeng. Sawe iki? Ingkang abdi pun Setyaki. Setyaki mbagake aku. Nggih, kasinggihan mekaten. Ces. Kaya siniram tirta wayu sembidu. Wah, Setyaki ya kaya ngono kuwi ta Setyaki. Wis saiki dipupus tekan semene wae. Lek mun duwe rasa ora seneng karo aku, pendak-pendak kowe mesti milara karo aku wis cukup semene. Saiki kowe karo aku kudu ngraketake pas duluran, rukun. Ana tetembungan cerah agawe bubrah, rukun agawe santosa. Inggih. Mila dinten mangke nyuwun pangapunten.
kula badhe mupus sedayanipun. Syukur. Awak dhewe kudu syukuran secaki. Iya. Dipun sekejaken lenggahipun Bawa Penemban Duna. Wis ora kurang penak praptaka ning negara Dwarawati. Bawa Penemban Wonten dawuh, Ger. sumengko pengawak Bojran Damar Sasi rawipun Bawa Penemban. Sajakipun mengko wigatos menawi dipun keparengaken ingkang putra ing Dwarawati cumadung dawuh pangendikanipun Bawa Penemban Durna ing Sukalima. Menika ngaten nggih, Ger. Ingkang sepisan kula menika tuwi dhateng kerarjanipun para anak putu kula ingkang sami mapan wonten negaring Dwarawati. Jernyatanipun kula menika sampun dipun tuwakaken. Kula menika sampun dipun sebut bapa. Mila kula menika nggadahi anak putu ingkang mapan wonten negaring Dwarawati. Kados pundi kawontenanipun lan bombong raosipun ingkang bapa ing Sukalima dene ngawuningane kawontenanipun paduka anak Prabu Sakula Wangsa tansah manggya widodha nir ing sambikala. Syukur, Ger, syukur. Tansah nampi barokah saka ngarsaning Gusti Ing Maha Nasa. Matur sembah nuwun Bapak Penemban Duna. Oh inggih. Dene ndungak angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Dipun utus dening Nyai Prabu Ngastina. Inggih, Ger. Wonten menapa lan wonten kedadosan menapa ing Pandhawa wonten negaring Ngastina? Dene Nyai Prabu Duryudana ngutus lan Bapak Penemban Duna sowan dhateng negaring Dwarawati. Menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan ingkang rayeng negaring Ngastina inggih anak Prabu Duryudana menika paribasanipun sampun pepes bayu kang tapis. Sampun boten gadahi kegiatan. Malah sajaipun nglokro anggenipun lenggah dampar negari Ngastina krana kecalan memani ing penggalipun anak Prabu Ngastina. Lho. Memanik penggalipun Nyai Prabu Duryudana menika menapa garwa Ngastina oncat sanes. Lajeng menapa ing dados sababipun? Krana sampun wonten nuwun sewu tigang candra etang kelengganika dinten sakmangke menika putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika nilar praja ing Ngastina. Nilar praja ing Ngastina mongko mboten wonten baban ingkang mangandha ingkang sumindhi banon kang pinumpuk. Malah mbok Lesmana anggenipun kisah menika mboten pamit kalian sinten-sinten. Kula nuwun sewu, anak Prabu Ngastina menika sampun budidaya ngetapaken para wadyabala supados anggu padi wonten pundi durungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantu karya. Malah anak Prabu Ngastina menika ugi ngrawakaken para Brahmana Wirase Sewa Sugata, para pendhita, para resi supados angulari wonten pundi durungipun Lesmana parandene gagar wigar tenantu karya. Bawaduna. Wonten dawuh. Nuwun sewu. Kyai Prabu Ngastina kok dadak ngrawakaken para pendhita, para resi, para brahmana. Kula nuwun sewu. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Kula nyuwun pirsa. Apa Ngastina kuwi ora ana pendhita? Wonten. Sinten? Kula. Nanging sabab menapa panjenengan boten kersa ngupaya wonten pundi durungipun anak kula Lesmana Mandra Kumara? Jare pendhita kondang monyor-monyor. Jare pendhita wasis waskiteng esti, jare pendhita ngerti sadurunge winarah, jare pendhita ngerti lelakon sing bakal kelakon. Lah ing atase menggoleki Lesmana iku dadak ngrawake para pendhita Brahmana resi saka jaban rangkah. Apa pendhita Sukalima ki ora ana gunane? Tasih wonten kok, Nggih. Lah kok ora goleki? Kula menika menawi mboten dipun dawuhi, mboten tumandang karya. Awit kula menika ngrumaosi bilih kula menika gesang ngeyup dhateng pepadanipun anak Prabu Ngastina. Mila menawi kula menika mboten dipun dawuhi dening anak Prabu Ngastina, kula tartemtu mboten badhe wantun ngrumuyeni purba wasisanipun Alindra Ngastina. Lah, nalika semanten sasanapun ngrawakaken para Brahmana kathah sanget menika iwadene mboten saged manggihaken wonten pundi durungipun Lesmana Mandra Kumara. Tumunten anak Prabu Duryudana nimbali dhateng kula. Bawaduna dipun timbali. Nggih. Lajeng dawuh kaliyan ingkang Bapa ing Sukalima. Bapak Penemban Dana kula nyuwun, Bapak Durna ingkang rumagang karya angupadi wonten pundi anak kula Lesmana. Pripun carane supados Bapak Durna saged manggihaken anak kula Lesmana Mandra Kumara? Tumunten kula kesah saking negari Ngastina. Jumujuk wonten negari Dwarawati. Nuwun sewu, miturut keterangan Bapak Durna ing kados mekaten menika, tegesipun Bapak Durna menika mboten diutus Kyai Prabu Ngastina. Merga menika iku bertekele Bapak Durna piyambak. Lah nggih niku. Lah kok ngendika diutus sami kemawon kok, Nggih. Mungkin arya pawadan sampun ngantos dipun damel ruwet perkawis menika ingkang wigati kula menika wonten negari Dwarawati. Sawanipun Bapak Durna menika wigatosipun Mun sewu ngaten menika lho. Anak Prabu Kresna menika kondang kawenang-wenang titis Sang Hyang Bathara Wisnu.
Wisnu menika mboten kok uwis leanu menika mboten namung. Wisnu menika Jawata saking Suralaya ingkang manjalma wonten angganipun anak Prabu Kresna. Mangka titah wonten ing sak jagat Rat Pramudita. Menika mboten wonten ingkang wantun mawi jejuluk Sri Bathara. Menika mboten wonten, namung kalih. Kalih menika setunggal sampun mboten wonten. Sampun murut wonten ing Kasedan Jati inggih menika Sang Prabu Sri Bathara Ramawijaya. Sang Marteng jagat ingkang saged ngratoni Triloka. Menika Sang Prabu Ramawijaya. Angka kalih sasedanipun Prabu Ramawijaya ingkang lenggah minangka dadi Sri Bathara. Menika namung Prabu Kresna. Ateges Prabu Kresna menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Mangka Wisnu menika lantip ing panggraita. Wisnu menika lantip ing panggraita, wasis ing paningal lan sak piturutipun. Mila sowan kula wonten negari Ndarawati menika nyuwun pepadhang dhateng paduka anak Prabu Ndarawati wonten sukaliraning penggalih panjenengan paring pitedah wonten pundi denungipun putu kula Lesmana Mandra Kumara ingkang wigati samangke pados badhe kula kanthi kondur wonten ing negari Ngastina. Oh, Nger. Kula nyuwun pepadhang nggih, Nger. Kula nyuwun pados manah kula menika supados enggala cetha tuwin manah kula menika enggala padhang Kresna paduka paring pitedah wonten pundi denungipun Lesmana Mandra Kumara menika, Nger. Bapak Durna wonten dawuh nuwun sewu. Estunipun menawi kula menika mboten nandang ribet mesti kemawon kula tartemtu sak biyantu dhateng Bapa Penemban Durna. Nanging gandeng kula menika ugi nandang ribet. Lho. Wonten menapa, Ger? Kula menika ugi nandang susah. Karna kecalan atmaja kula. Lho. Putra ingkang pundi mergi garwa panjenengan menika 3. Rukmini, Setyabama, Jembatan Merah, Jembawati. Kula aturi paring dawuh. Inggih menika atmaja kula pun Samba Wisnu Brata. Lho. Wayah kula Samba Wisnu Brata keneng gene, kan? Pendhita kok basane keneng gene. Kula nuwun sewu, sampun nilar kasatriyan. Dangunipun Tigang Candra. Lho, kok sami? Inggih. Malah sak mangke kula sampun budidaya ngupaya ugi mboten saged pinanggih. Kula nuwun sewu. Panjenengan menika nggadahi pusaka ingkang musebut Kaca Paesan. Wonten kekuatan ing Kaca Paesan menika saged mangertos dhateng lelampahan ingkang badhe kelampah. Tuwin lelampahan ingkang sampun kelampah ingkang panjenengan mboten prisa. Kaca Paesan menika saged nedahaken. Mbok inggih paduka menika nuwi dhateng kekiyatanipun Kaca Paesan. Mangke syukur bake saged nedahaken wonten pundi durungipun putu kula Samba Wisnu Brata kaliyan putu kula Lesmana Mandra Kumara. Bapa Penemban, Kaca Paesan menika kula nuwun sewu namung wujuding pusaka boten saged ngrumiyini dhateng purbaning Wang Mahanasa. Menawi dewa tuwin Gusti dereng ngeparengaken kula pinanggih kaliyan anak kula, Kaca Paesan menika peteng dedet lelimengan. Lho, kaca kok nganti peteng dedet lelimengan. Oglangan apa nggih ya? Boten perkara menika nanging tegesipun dereng saged pinanggih wonten pundi dunungipun lan dereng wancinipun kula saged pinanggih kaliyan anak kula pun Samba. Mila sak mangke ngaten kemawon. Gandeng kula mboten saged ngaturaken wonten pundi lenggahipun putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna kula aturi kula nuwun sewu. Pados priyantun sanes pados nalindra sanesipun ingkang saged nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara. Oh, mboten saged, mboten saged. Mergi kula menika namung percaya kaliyan paduka anak Prabu Ndarawati. Menawi nalindra sanesipun menika kula mboten patosa pitados. Nadyan kondhang kawenang-wenang, nadyan kondhang kajana priya. Bilih nalindra menika kala wau digdaya. Nanging kula nuwun sewu, manah kula menika namung pitados kaliyan panjenengan. Mila kula nuwun sewu, Ger. Kula nyuwun tulung kemawon. Kula nyuwun tulung kemawon. Panjenengan kula aturi mriksani Kaca Paesan. Mangke lajeng Lesmana kula aturi mendhakan wonten pundi? Kula ingkang badhe muruki dhateng wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Bapa Penemban, nadyan wungsal wangsul kula taliti wujuding Kaca Paesan nanging boten saged nedahaken. Mbok sepisan malih to, Nggih. Sepisan malih dipun prisani. Kula nuwun sewu lho. Menawa panjenengan menika badhe koncatan Wisnu panjenengan. Menawa panjenengan menika badhe koncatan kawaskitan panjenengan. Donya menika sampun kebrebeken dhateng kumandhangipun Alindra Ndarawati, dhateng kondhangipun Nata Kresna. Ing pranyata titis Wisnu. Nah nyatanipun kula nuwun sewu,
Dinten menika kula nyuwun pambyantunipun anak Prabu Ndarawati kok panjenengan mboten saged mbiyantu dhateng Kang Bapa ing Sukalima. Lha nuwun sewu lho, Nger. Menapa panjenengan mboten rumaos kecalan menawi sakmangke para kawula, para punggawa nayaka ing semanten kathahipun sami andher wonten negari Ndarawati menika sami mestani panjenengan menika namung nuwun sewu apos-apos kemawon anggenipun sampun nggadahi inggih menika anyalira Sang Hyang Bathara Wisnu. Menapa panjenengan mboten kuwatir nek kawula Ndarawati sing sami nderek seba menika sami klesak-klesik jebul Kresna kuwi ora titis Wisnu. Jebul Kresna kuwi titis Wisnu mung ngapusi. Ketitik disuwuni priksa ana ngendi dunung Lesmana Mandra Kumara kok ora iso paring pangandikan. Nek ngono nggone titis Wisnu kuwi mung ngapus-apus. Nek ngono mung dienggo nyengkake kuncalaning asmaning Nata Ndarawati ning jane nggone titis Wisnu kuwi ora ana nyatane babar blas. Menapa panjenengan mboten ajre? Kula nuwun sewu lho, Nger. Sak dawa-dawaning lurung menika isih dawa gurung. Nanging dinten samangke menawi panjenengan boten saged ngaturaken wonten Widodari Lesmana Mandra Kumara, menika mangke panjenengan badhe dipun raosi para kawula. Panjenengan badhe tetel kalanidan panjenengan anggenipun titis Wisnu menika mboten badhe dipun pitados dening sinten-sinten kemawon, Nger. Kula suwun kanthi sanget dinten samangke kula aturi paring pangandikan. Nek mboten malah kula nuwun sewu lho, kula ingkang badhe mbiyawaraken nek Nata Ndarawati menika dudu titis Wisnu, nyatane ora iso nemokake ning ndi Lesmana Mandra Kumara. Bapa Durna. Wonten dawuh. Bapa Durna. Wonten dawuh. Sampeyan wau ngendika pripun? Sampeyan wau omong pripun? Oh nggih. Nuwun sewu sampun supen. Nembe kemawon paring dawuh kok supen niku pripun? Sampeyan aja gawe geger negara Ndarawati lho. Kula wis matur karo Yai Prabu Kresna. Sampeyan mau menawa mireng ucape Baladewa. Yen pancen Begawan Durna iki kok gawe becik negara Ndarawati, Yai Prabu kula aturi nglenggahi Bawa Laksana. Ning nek Durna iki kok mung gakal gawe geger negara Ndarawati, kula wis kebacut sagung ngundurke sampeyan. Mula sampeyan ora usah gawe rame teng negara Ndarawati. Sampeyan ora usah gawe geger negara Ndarawati. Sampeyan saniki mang golek pendhita ratu satriya sing pinter liyane. Takoni teng mriki Lesmana. Nggih. Nggih pripun? Namung kula pitados anak Prabu Ndarawati kok. Ning nyatane Yai Prabu Kresna mboten saged ngaturaken merga penggali Yai Prabu ki nedeng ribet. Anake lunga saka negara Ndarawati 3 sasi suwene. Lho, Lesmana nggih 3 sasi. Dadi wong loro niku wis 6 sasi. Mung kanthi nenggo 3 sasi 10 dina. Ngaten lho. Sampeyan aja guyon. Kula ora seneng dijak guyon. Sampeyan aja gojek. Baladewa ora iso dijak gojek kok pajake wong Kura. Setyaki, wonten dawuh. Anu kan, mangkiriyen. Mangkiriyen sabar. Sampun ngantos panjenengan lajeng ngembet dhateng asma sanesipun. Menika mbebayani, nggih, menika mbebayani. Pun saniki sampeyan mangluwa. Sampeyan mangluwa. Kula mboten badhe kesah menawi dereng nampi pengetianipun anak Prabu Ndarawati. Nek ngono sampeyan mangkal. Nek ngoten sampeyan mangkal karo Nata Mantra Prabu Baladewa. Apa kira-kira Durna iki wani karo Baladewa? Kula nuwun sewu, blas mboten wantun. Nek perkara siji niki kula nuwun sewu, kula nenggo panjenenganipun anak Prabu Ndarawati. Tur ingkang dados narendra wonten negaring Ndarawati menika anak Prabu Sri Bathara Kresna sing dadi ratu menika sanes panjenengan. Kula nuwun sewu lho, Nger. Kasaranipun nadyan pangendika panjenengan menika sak kranjang koplak. Menika mboten badhe kula agem ning nek sekli panjenenganipun anak Prabu Ndarawati tertentu badhe kula estakaken. Pripun? Piye? Pripun? Mboten pripun. Pripun ngomong pripun sampe? Sakranjang kopra omane Baladewa ora mangguku ning Seklimangan ngendikane Yai Prabu Ndarawati mangguku, ngoten. Nggih. Merga kula semanten negara Ndarawati. Mila kula ingkang dikula nglestakaken dawuh niku dawuhipun anak Prabu Ndarawati mboten dawuhipun sinten-sinten. Pun sampean saniki gelem metu napa mboten? Ora usah netangi kamurkaning Baladewa. Aja netangi kamurkaning Nata Mantra Prabu Baladewa. Kula niku nek nesu ora gagas wong tuwa bocah apa sak pepadaning Baladewa. Nek pancen gawe murkaning Nata Mantra Prabu Baladewa, apa kelakon kuat nadahi tangane Baladewa? Oh, pripun? Ngono kan. Nun sewu sabar, ora iso sabar. Ora metu tak glandang.
tatanan wong gerang ora nyebut karo gerame. Nuwun sewu Koko Prabu ki ya ngapa to? Petungan kula sing kurang gawean niku kok mboten kok ming Begawan Durna, ning Baladewane kok ya kurang gawean. Lho, kuwi sik. Kowe aja ngawur gawar-ngawur. Aku ngene iki mbelani karo kowe. Nuwun sewu, kula mboten pengin dipun belani. Wong nyatanipun rembagan menika menawi dipun rembagan sae-sae badhe paripurna ning gandeng panjenengan menika nuruti karo mubal babaling kanepson wekasan paring pangandikan kalian Begawan Durna. Ing kados mekaten menika nuwun sewu, nek Durna ora trima mangke Ndorowati kriwikan dadi grojogan geguyon dados tangisan dadi ajanging pasulayan. Yen pancen Begawan Durna nggawa Kurawa, aku dhewe kepakan Rajang Parasata Kurawa. Estu. Yo. Lair batos tenan. Mongko kula menika kulina panjenengan menika bengak-bengok ngaten menika biasane sing temandang ming Setyaki karo Udawa. Sampeyan ming nuwun sewu bengak-bengok ingkang sakawit bareng tekan peperangan ming kaya mandor lungguh karo tudang-tuding Setyaki. Wonten dawuh. Nek didhawuhi Koko Prabu Mandura aja gelem. Nggih, ngestaken dawuh. Nek kowe gelem perang karo Kurawa utawa kowe nyempalani karo Begawan Durna, kowe mbadal dawing nata Ndorowati, kowe aja melu aku, melu Koko Prabu Mandura. Nggih, ngestaken dawuh. Aja gelem perang. Nggih. Udawa wonten dawuh. Ora sah perang. Kok niku mboten nate perang kok sinun. Upama perang ya ping gilok-gilok ki mawon. Anggere kowe wani ngestokke dawing Koko Prabu Mandura, aku sing ora trima. Nggih, ngestaken dawuh. Iki kusik. Iki piye to iki kok di stop kabeh iki piye iki? Setyaki ora entuk perang, Udawa ora entuk perang iki njur aku kon perang dhewe napa piye? Lah wong ingkang gawe perkawis panjenengan kok. Sameneika ngaten, panjenengan sakmenika menawi estu-estu panjenengan menika ndumbani dhateng Rayi Ndorowati lan junjung derajatipun ing Rayi, panjenengan kedah medal Jawi. Tumunten manggi Begawan Durna nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Piye? Nyuwun ngapura kalian Begawan Durna. Ora sudi. Nanging mboten purun menawi peperangan kula aturi nandangi piyambak. Iya, tak tandangi piyambak. Nandangi dhewe kok ning kene isih tenguk-tenguk. Ayo, metu coba. Ayo, Pak. Iya. Mesaken dhateng Koko Prabu Mandura ora sah kok mesake. Mengko ndak tuman dienggo pengajaran wong sing ora iso meper marang mubal babaling kanepson ya wis ben nek ora dingonokne ndak ora kapok. Napa Nalindra kok mengsah dhateng prajurit alit-alit wis ben nengke wae. Ora samboke wangi, janjine wangi awas kowe. Nggih, ngestaken dawuh. Udawa rasane wangi. Nggih, mboten sinun. Janjine wangi awas. Nggih, ngestaken dawuh. Mboten ajeng nonton bareng entuk. Ning ora sange wangi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngaten lajeng keparengipun Setyaki wonten timbalan. Samengko sira ndak utus. Nggih. Ora usah mapake para Sata Kurawa ning tak utus kowe metu alun-alun pepungkuran. Nggih. Golek ana samba. Aja pati-pati kundur marang Projing Ndorowati. Yen to ora bareng gandeng astane anakku Kusuma Kilatmaka. Nono ngestaken dawuh. Paduka Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi? Lan ngertiya durung wae aku matur kelawan Koko Prabu Mandura. Sayektine nampa nawala saka kadang-kadangku para Pandhawa. Ora mung samba ning Abimanyu uga sawetara ninggal Tanjung Anom ya ing Plongkowati. Mula dina samengko netepi marang kewajibaning Nata Ndorowati, ingsun bakal tedhak marang Projing Amarta. Perkara samba tak pasrah kelawan Setyaki lan Udawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Aja kaya bocah cilik bodhan kang padha sibing sun kundur ngedatun. Kawula nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Setyaki lan Kakang Pati Udawa. Purna gati ning paranggilan. Saut-saut kundur ngedatun jeluk saking dampar ketara kinawit gambaran gading kadhaken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloro ring sami ngambil upacaran keprabun. Kawijinan saking Mandura tindak nyosi Nararata lamun katinun saking Mandura kaya tansah katon
ubayane. Sangke negari Ndarawati sajak gugup kaya wong keweden. Nuwun sewu Kakang Prambandurna enten napa? Lole kenthos walu gembol monyor-monyor. Duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Dik. Panci kula ingkang lempaken para sata Kurawa ingkang kapandikan Adipati Harya Sengkuni. Nggih. Gugup ati kula. Enten napa Kakang Prambandurna? Ngen kula nyuwun priksa anak Prabu Ndarawati. Diwangsuli dening anak Prabu Baladewa ing negari Mandura. Sebabe kok nganti iso diwangsuli anak Prabu Mandura? Sejake kula pancen meksa, niat kula pancen diat karo anak Prabu Ndarawati supaya nuduhaken tembuti dununge Lesmana Mandra Kumara. Merga kula duwe penemu yen to Nata Ndarawati niku ngerti sarana inggih menika pusaka kaca paesan. Iso ditonton lan iso mangerteni menyang Lesmana Mandra Kumara. Ning tinemune Sinuwun Ndarawati mboten paring dawuh. Wekasan kula rada sengol leh kula nyuwara. Lah niku sing marai kaya ngoten niku. Sing marai kanane mboten sae sampeyan ling ngendika sengol. Dadi murkane anak Prabu Mandura. Nggih, kula ditundung saka Kedatonegara Ndarawati. Terus sampeyan nglumpuke para sata Kurawa. Mboten sawedi kangelan. Dina niki negara Ndarawati dibiyuki Bathang Sayuta. Nek anak Prabu Ndarawati ora kersa nedahaken wonten pundi dunungipun Lesmana Mandra Kumara putu kula?
digawe dipeksa supaya dijiat supaya ngerti santo blakane menyang Adi Durung Lesmana Mandra Kumara. Oh nggih. Napa niki mengke anak-anak kula Kurawa kedah perang utawa nandhingi kridhanipun tiang-tiang Ndrawati? Mestine ngoten. Nadyan sing nesu nika Prabu Baladewa, ning biasane sing maju Setyaki kalih Udawa, kalih prajurit-prajurit Ndrawati. Disingkirke. Mengko nek sing maju kira-kira dudu Setyaki kalih dudu Udawa. Sing maju mbanda kalani kula dhewe sing ajeng napakake. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan, Surtayu wonten timbalan. Gepuk perang negara Ndrawati. Yen nata Ndrawati ora gelem blakake menyang endi lenggahing putuku Lesmana Mandrakara nyuwun pamit tambeng westu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Mungguing ayuda kewapak bawatnya bentar bawatnya bentar kewapaknya mungguing ngalogo wah gugu karepe dhewe Kartomarma inggih Koko Prabu dampyak lakon ing Prasata Kurawa ngener ana negara Ndrawati. Monggo aku mau lagi wae ndukane karo Bapak Penemban Durna. Ingkang semune meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang Adi Durung Lesmana Mandra Kumara. Monggo Yai Prabu Ndrawati nedeng susah merga putrane ya kuwi anakku Samba lunga saka negara Ndrawati saka ing Paranggaruda. Lah kok Penemban Durna meksa karo Yai Prabu Ndrawati supaya mblakake menyang Adi Lungguhing Lesmana Mandra Kumara. Nganti aku wani karo paman Penemban Durna. Kowe ndene arep ngopo kowe? Inggih. Inggih piye? Inggih dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna. Didhawuhi ngopo? Inggih dipun dawuhi supados sowan dhateng negari Ndrawati. Kosek, wis cetha kowe mapane negara Ndrawati kok dadak kowe matur sowan negara Ndrawati. Niatmu apa? Inggih. Anu Koko Prabu. Niat kula anune sapa? Anu piye? Iya, niat kula jatosipun dipun dawuhi dening Bapak Penemban Durna supados sak mangke meksa dhateng Koko Prabu Ndrawati nedahaken wonten pundi lenggahipun inggih menapa Anggir Lesmana Mandra Kumara. Tegese kowe bakal ngraman negara ing Ndrawati. Kowe bakal gawe geger negara Ndrawati, yo. Sarana kowe meksa Yai Prabu Ndrawati, ngono apa piye? Nyuwun mahapunten. Sekawit Bapak Penemban Durna paring dawuh kaliyan kula bilih kula kedah mapakaken Senopati Ndrawati kedah ngasuraken Senopati Ndrawati menawi kepengin pinanggih kaliyan anak kula Lesmana Mandra Kumara. Setyaki Udawa ora nang kene. Sing duwe kewajiban nguturake Kurawa Baladewa. Ayo. Kowe saiki tanding karo aku dicoba. Sasuwene urip ana negara Ngastina bareng Puswita marang Yai Prabu Duryudana. Aku durung tau tate mungsuh Parasata Kurawa. Dijajal nang kene ayo Gage. Kaya apa aku sing tekaning pati? Waduh, mboten gadah niat pantun kaliyan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Piye? Mboten gadah niat pantun kaliyan panjenengan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nek ora wani bali. Nanging menawi wangsul kula dipun dukani Bapak Penemban Durna. Abot endi Durna karo Baladewa? Nggih, nyuwun pangapunten.
Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapura piye? Abot diwangsulan. Iya. Awrat penemban Duna tegese wani karo Baladewa marang kowe. Ayo, rubut terlegane aku. Wah! Ono kuwi ora ngikut kewaton, ora nglakon mati dereng aku derajat wani karo Baladewa. Lan awak lareng jagat dan menulan kowe. Kakek, ngene iki rak ringkes. Ora usah dadak dolanan tumbak gundule atos ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati? Koko Prabu estunipun. Kowe ora minggat kemacang kowe kula. Ojo mati aku. Mandek. Durmagati. Nggih. Koko Prabu. Yo. Aku kadangmu tuwa Mandura. Wah, dapusi aku. Jalane sing maju sing Caki Udawa jebul iki Koko Prabu Baladewa. Ngopo kowe? Mboten napa-napa ajeng balik. Lho. Balik piye? Ngerti panjenengan ingkang majengan pabalatan mbok modal nek kula wani nek ora wani bali. Siap. Bali aja wani karo Baladewa. Oke. Nek perlu kowe saiki aku tak takon karo kowe. Nggih. Kowe karo Baladewa ki nganggep apa? Kadang Wledha. Kakang kula, Kang Mas Prabu Baladewa. Bagus. Saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki kadang Nalindra. Nggih. Kowe kadange Yayi Prabu Duryudana. Leles. Kowe pernah apa? Adine Tegese pangkatmu Pengilan Pati. Pangeran Pati ki pangkat sing dhuwur ning kraton. Nggih. Saiki aku tak takon karo kowe. Jujur. Lesmana Mandra Kumara lunga. Kok Begawan Durna dadak takon ning negara Ndrawati ki rak wong golek-golek kok. Bener. Kula jane pun ngelikke ampun cuman pleco teng negara Ndrawati ning ngayal dolnane ngayal. Dolnane ngayal. Kurawa nganti tak jotos iki rak mergo pakartine sing sak isor ing delamakan. Papan tentrem gawe geger, papan rukun gawe rame mergo saka pokal gawe ning Parasata Kurawa. Leles. Nek kaya ngono iki sing bener sapa? Panjenengan Koko Prabu Baladewa. Sing salah Kulawa. Kurawa gelem bali apa ora? Pulun. Kon bali kabeh. Siap. Durna sing kon bali. Nek ora gelem bali wajibe Diotosi. mangkat. Nun. Mangkato. Aduh, kula wau matur napa? Nek sengkune Durna ora gelem bali wajibe Diotosi. mangkat. Maksude Durna karo Sengkuni iki nek ora gelem bali Jatasana. kula. Nek nesu Omong sing ngakon Baladewa. Siap. Man kan Bali. Sing ngakon sapa? Sing ngakon Koko Prabu Baladewa. Lho ora kowe kok malang krik ning ngarepe pamanmu iki ngopo? Sampeyan kan Bali. Ming jawabane dua saja. Apa? Gelem apa ora? Nek gelem Bali penak awake, ora gelem kula minangka wakiling Koko Prabu Baladewa kon jotosi sampeyan. dur kowe iki ora edan. Aku makmu cilik, mangane kula dijotosi Koko Prabu nuwun ngapunten nek sampeyan ora gelem bali, kepeksa kula ceng ngajal sampeyan. Kok edan ya.
Duryudana kundul. Lho. Bali piye? Iki goleki anakmu Lesmana Mandrakumara. Anak Prabu Durawati kudu gelem nutuake menyang Durna Lesmana Mandrakumara. Kok kon bali karepe piye? Pulang apa tidak? Nek bali penak awakmu lah gelem bali nun ngapunten kula kepeksa wani karo sampeyan. Durmagati. Aku mbahmu. Aku kuwi bapak gurumu, aku gurumu saka 5. Aku wong tuamu kok karwani karo benganture jemen kuwalat sing ngomong copo. Pol komandan Durmagati wi kula pun lesik mundel kabeh cengkuni kula jotos durna kula jotos bagus nadyan rupamu ala nadyan kowe kuwi nuwun sewu piranganing Kurawa ning sakake Kurawa cacah 100 ki nek ana prencurane wong apik Kurawa bakale tumular dadi apik nggih kula kuwi tetep dadi wong apik sendika. Nek kira-kira Durna Sengkuni arep mindak sing ora prayoga, mbok eleke. Siap. Wis ngono kowe bali. Nggih. Wis bali yo. Kula ajeng teng mriki mawon. Lho. Ngopo ning kene? Kula mesti dibales karo Sengkuni karo Durna. Kuwi perkaramu. Sing baku kowe kudu wani jejeke adil lan bener. Nek kowe wani jejeke adil iki apa? Pitukane kudu tok dodo, kudu tok tanggung. Nggih, nggih. Lara ora apa-apa. Mati ora apa-apa, ning belani bener. Oke, siap. Ning mati tenan kita. Ora dikeloyok karo Cengkuni karo Durna nglekoso wis kono bali yo. Bali yo, goleki Lesmana aja ganggu gawe kemerdekaning negara Durawati. Nggih, nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Durmagati. Baladewa Narpati Tuwinares Wara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon marang Dyabanon Cinawi Durawati katingal suwung komplak monggo miturut ujaring para nayaka para Punggawa yen to Yayi Prabu Durawati ninggal praja Setyaki Udawa uga ninggal praja ya supaya aja nganti dana dom sumuruping banyu wong kang kepengin gawe rusak praja ing Durawati tunggune nganti sak baline anakku Paranggaruda Samba Yakusuma Kilat Moko. Ora pati-pati aku bakal kundul marang praja ing Mandura yen to durung weruh timbule anakku lanang Paranggaruda Samba Wisnubrata.
Datang minangka slampahing Sangya Krasata Kurawa. Nalika semanten ingkang ngupaya wonten pundi jenengipun Raden Lesmana Mandra Kumara. Gandha kecapen kemapan wonten ing wana Krendayana. Wonten ing wewengkon Dandang Mangore. Sinten ingkang wantun alampah tapa brata mesu budi maladining tanah sanes kejawi namung putra ing Astina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang lampah tapa brata saka segongnya nglampahi tapa brata wekasan dadi maweh Prabawa madyaning kayuwangan Dandang Mangore kathah sangganing para jim setan mriprayangan ilu-ilu Banaspati wadya balaning Sang Pandya Bedari Durga ingkang sami anjele kepati anebi saking Dandang Mangore jerih kelawan gara-gara ingkang timbul saking dayaning Sang Lesmana Mandra Kumara. Mulat kawontenan sigra Sang Hyang Pandya Bedari Durga mrepeki ungganing Sang Lesmana minalampah tapa ya njugaraken putra Astina Raden Lesmana Mandra Kumara nggih Sang Pandya Bedari Durga wau. Teratebang
tumalong rumambat wedyan kowe semu kang mawon raras obat sodhe selikur dina iki ora pangling kaya putuku Lesmana Mandra Kumara ingkang nglakoni tapa ning telenging alas Krendayana Lesmana sing gedhe pangapuramu dene eyang wing dandang manguring jugarake nggonmu tapa ya nggir boten dados menapa eyang kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang wayah pun Lesmana katur ngersa paduka Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga iya tak tampa pangestune Eyangmu tampanana ya Lesmana kula pundi engga jimat paripih dayanana ing kasantosan ndadekake gumun rasaning atiku dening atase selawase urip ana ing alam padang ora nate nglakoni tapa brata ora nate nglakoni semedi lah kok ora kaya sagedagan iki kowe nglakoni tapa ning telenging wana Krendayana monggo kowe lungguh ning Sela Gilang patobat kowe iki jane tapa apa Dharma Wisata ing atase tapa kok obat sak ngisore nggonmu nglakoni tapa kok mbledher kulit kacang monggo ya ana wadah Nagasari barang ing atase nglakoni tapa kok sangu panganan lho boten kiyat kula menika nggadahi sakit padharane yang menawi mboten maem utawi telat maem kemawon padharan kula sakit mila kula anggenipun tapa nggih mbeta panganan kuwi tegese nggonmu tapa ora tulus tekaning lahir batin lah pripun wong nyatane ya ora kuwatenan kosek to saiki aku tak takon karo kowe janjane nggonmu nglakoni tapa kuwi duwe gegayuhan apa mugi andadosna ing kawuningan Eyang kula menika nampi sasmitaning dewa supados anggayuh wakyuning Jawata ingkang badhe tumedhak wonten ing jagat wahyuning dewa inggih jenenge apa Wahyu Cakra Dinengratan wahyu apa anu napa niku jenenge Cakraningrat nah Cakraningrat monggo menika wahyuning ratu dasaripun benjang menawi Kanjeng Rama Duryudana sampun lengser keprabon sing dados nalendra kula mongko nek kula mboten kedunungan wayuning ratu menika mangke kula badhe mboten kiyat lenggah dampar mila Eyang kula nglakoni tapa menika kula kepengin kedunungan wahyu patobat yen manyan kaya mengkono becik banget kang dadi gayuhamu Lesmana mula terus nanggonmu tapa nganti besok kowe entuk kedunungan wahyu Cakraningrat mangke riyen Eyang ampun tindak saking papan mriki jalaran sareng kula manah-manah menawi ndika Kanjeng Eyang boten sabiyantu kaliyan kula taunana windanana kula mboten badhe saged kedunungan wahyu mila kula nyuwun dhateng jengandika Kanjeng Eyang keparenga sakmangke
eyang bantu kalian kula sageta kula kedunungan wahyu. Carane piye? Eyang minggah wonten ing Kayangan Suralaya nyuwun wahyu menika saking Iwang Pikulun Bathara Guru. Mangke wayunipun panjenengan boyong tumuli kaparingaken dhateng kula ngaten kemawon kok Yang. Tan samarpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Ora ana jamal mengatasi wayu kok dijaluk nanging gandeng kabeh mau sing dadi panyuwun Lesmana aku ing bakal ngudaneni. Nang apa kira-kira kowe sago ngijoli bebono ingkang ndak bakal ndak ngendikake kelawan kowe? Napa Yang? Aku sago nggayuke wayu cakrane rat bakal mbok tampa nanging aku njaluk karo kowe. Kanjeng Yang nyuwun menapa? Sesuk yen kowe tekaning pati, kowe ora bakal manjing ning kasuwargan. Nanging sukmamu dadi balane eyangmu dandang mangure, ragamu dadi panganing baju barat kepiye? Lesmana nembe wahing gelem apa ora? Tobat. Nek kula mati kula mboten mlebet swarga, ora. Kula mboten tinampa sukmanipun, ora. Walah kepripun nggih? Ning gandeng wahyu menika wigatos tumraping kula. Nggih pun Yang mboten napa-napa nek pancen kaya ngoten dipun sekseni bumi geni banyu angin keblat papat segara gunung isine ngrina wengi dados seksi ucapipun Lesmana Mandra Kumara kula saguh benjang pecah dados balaning Eyang Pandya Betari Durga. Nggih mboten ajeng goro. Yen tenan tunggunen ana ning papan kene. Aku bakal munggah ning Kayangan nyuwun wayu cakrane saka Iwang Pikulun Jadimurti yen lumrah aku ingkang nyuwun mesti bakal diparingake Lesmana. Matur sembah nuwun. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Eyang. Wis to, ora usah kuwatir tunggunen ning kene lak jaluke wayu cakrane ngrang. Pandhita kang kinare wangsit pindha kombang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone
Oh wonten pangendikaning Wang Pikulun Jatimurti yen to dina samengko aku pinatah manjalma dadi wujuding kanugrahan ing mapan ana ing angganing titah ingkang wis pinilih nampa kanugrahan saka para Jawata nganti ndak rewangi mudhun saka ing kayiwangan ingkang wigati netepi kalawan pangendikaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya ngupaya kalawan titah ingkang padha sekung Subrata maladining lakoni semedi supaya entuk wahyu cakraning rat ya to yen pancen kaya mengkono ora wegah nggonku bakal kekalangan ngupaya kasuwargan mapan ning wana Krendayana sapa titah utawa satriya ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning rat muga-muga pener lan ora kleru nggonku mapanake kelawan kasuwarganku. Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Sawirana lan warayang wisikan magulingan lima mak klebat liwat ana ngarep aku. Bareng tak wis patake batu-batu ora pangling iki wujuding wahyu. Ingkang mudhun saka ing kadewatan. Apa pancen kepara nyata yen to kowe wahyu cakraning rat? Nyuwun pangapunten Pandya Betari Durga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tampa gawe legul gawaning ati ora liwat pangestuku tampanana ya wahyu cakraning rat. Kula pun dinggo jimat. Dayanana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa dene paduka Pandya Betari nyegat dhateng lampahipun wahyu cakraning rat katobat kepasang yukya katuju ing inu ora usah aku keroyo-royo prapteng ana ing negara utawa ing kadewatan Kayiwangan Suralaya matur ngesaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nanging nyatane ana ing kene aku wis ketemu kelawan kowe wahyu cakraning rat dina samengko ngertiya yen to aku dadi utusaning putra Ngastinaya kuwi Lesmana Mandragumara ingkang nglakoni tapa ning Dandang Manguring. Ingkang pengen banget kedunungan kelawan kowe wahyu cakraning rat mula ora usah dadak kowe ketayalan golek kasuwargan. Dina samengko ayo to manut kelawan aku kowe tak papanake ana ing ngangganing Radi Lesmana Mandragumara. Momong marang putra Ngastinaya wahyu cakraning rat. Kagyat risang kapirang rinangkul kinempit kempit dosang reknaning bawana mboten wonten jamak mariping ngatasipun wahyu kok mapan angganipun titah sarana dipun peksa kula menika kadhawuhan milih dhateng jiwanipun titah menika kala wau sarana nintringi dhateng titah menika Pandya Betari menawi trep dados warganipun ingkang abdipun wahyu cakraning rat tetep dados kasuwargan kula nanging menawi mboten inggih kula nyuwun pangapunten kula mboten saged momong dhateng satriya menika kala wau langkung-langkung wanten ngendikanipun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah
menawi kula momong dhateng satria ingkang watak angkara budi candala dayanipun Wahyu Cakraningrat menika boten dados dayaning Wahyu Kanalindran nanging malah badhe mbesmi jagat saisinipun nanging menawi trep lan pantes raga menika kula mong sayekti sak mangke badhe ambabar kesaenan wonten ing Madyapada. Mila kula nyuwun pangapunten Pandya Betari kula mboten saged nuruti menawi dados pangandika paduka. Ingkang saking menika kula nyuwun pangapunten menawi kula kedah kisah saking ngajeng paduka Pandya Betari kula. Tobat. Piye malah mak klebat lunga so ngarepake Pendari Pandya Betari Durga tobat. Anggemu apa aku ora iso ngoyak karo kowe Wahyu Cakraningrat tobat kowe mlayu tak oyak tak candak dadi apa kowe. Putuku nggir wong bagus. Setemene wong dadi penjangkamu bakal kelakon nanging lha kok mrucut saka gembolan wal saka kudangan. Gelaripun kados pundi Eyang? Kok Eyang kok gembrobyos kados mekaten? Aku oyak-oyakan karo Wahyu Cakraningrat. Dheweke takon manjing ngene nganggamu ora gelem. Tumuli mlayu sing ngarepane Eyangmu Pandya Betari Durga tak oyak tobat ora kewagang. Jebul Wahyu Cakraningrat kuwi pinter nggone nglimpakake kelawan Eyangmu Pandya Betari Durga. Mula Kang Sanga kuwi ya Lesmana oyaken dhewe ya nggir. Kowe aja wedi tak jampangi lakumu oyaken dhewe supaya luwih tentrem nggonmu entuk Wahyu Cakraningrat Lesmana. Mapan wonten ing kidul Kilen Wanakrendayana menika ta warnane putra Indrawati satring parang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka Alambai Tapa Brata tan wonten ingkang ginaya kejawi amung tumurning Wahyu Cakraningrat nilar kadonyan nilar kasatriyan amilalu nglampahi semedi madaning Wanakrendayana kocap datanantara dangu
katingal ingkang tumiyup saking Dirgantara. Nggih. Wujuding Wahyu Cakrane Rat mulat putra Ndarawati ngedeng tapa sigra den perpegi dening Wahyu Cakrane Rat nenggih putra Ndarawati Raden Samba, Raden Kusuma Kilatmaka. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda Mastuna sidam sekaring bawana langgeng Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka putra ing Ndarawati ngeng alaku tapa brata semedi ana ing wana Krendayana ora ana ingkang giginayuh kejaba mung tumurun ing Wahyu Cakraning Rat mbok menawa wis dadi bejaning satru ing Parang Garuda ngawruhana ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita ulun Pangejawantahing Wahyu Cakraning Rat Anggir Samba gandeng wis mbok tuku kanthi sarana prihatin mula ora ketang nggonmu wis milara kelawan awakmu dhewe sarana laku semedi kabeh mau bakal ana ijole sarana ulun manjing ana ngangganing Raden Samba apa ingkang mbok gayuh wis kasembadan nanging sumurupa wong kedunungan Wahyu kuwi ora gampang sabab kudu duwe watak jujur sarta sabar lan ikhlas aja nganti duwe watak dahwen kemeren pati open luwih-luwih tumindak angkara budi candala kanthi cara kaya mengkono yen to nganti pambeganing Raden Samba kuwi ora iso ngilangake watak adigang adigung adiguna ya nyuwun pangapura yen to aku ora betah mapan ning angganing Raden Samba. Nah yen to Raden Samba bisa nyingkirake watak adigang adigung adiguna sartane nduweni watak sabar ikhlas. Mbok menawa ya Raden Samba ingkang wis pinilih dening para Jawata bakal pinardawa kamulyane nedhakake Nalendra ana ing nusa Jawa iki Raden Samba. Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura rek agiri-giri ro nanggono magawe gelar magawe gelar wang ora dalah nadyan nglakoni tapa nanging capet-capet aku krungu ngendikaning priyayi ingkang maring dawuh kelawan aku yen to sejati ing merpeki kelawan aku wujuding Wahyu Cakraning Rat mongko wis manjing ning angganing Raden Samba alah dalah yen ngono wis ora angel nggonku ngupaya tumurun ing Wahyu Cakraning Rat ketitik tak lakoni nggonku tapa brata
ninggal kasatyan parang Garuda, ninggal negoring Ndorowati. Niatku ora kok kepengin muktekake kelawan awakku dhewe, nanging muktekake kelawan turun-turunku yang bakal pinardawa kamulyane dadi Nalindra. Yen to aku engko bali marang Praja Ndorowati matur Kanjeng Rama, Rama, kula kesah menika mboten kok ropian-ropian kula kok mboten remen-remen menika mboten. Nanging kula nggayuh kanugrahan. Kula sampun pikantuk kanugrahan Wayu Cakraning Rat Rama. Tan wurunga yen to Rama Prabu Ndorowati lengser ke Prabon, aku ingkang dakal gumanti ke Praboning nata ing Ndorowati. Mesti wae gandeng aku kuwi kedunungan wahyu. Yen aku gumanti ke Praboning Kanjeng Rama Prabu mesti wae luwih moncer, luwih kondang ratu ning mring Ndorowati. Mastu Rama Sidam sekaring bawana langgeng. Raden Samba, aku wis weling akeh-akeh, aja nganti darbe watak adigang adigung adiguna, sabab yen nganti ngumbar kelawan watak kaya mengkono aku ora betah momong kelawan angganing titah ingkang duwe watak sombong ngumuk lan sak piturute. Nyuwun pangapura Raden, paripaksa aku uncat saka angganing Raden Samba. Waladas jebul gerner ngendikaning piyai sepuh biyen padha ngandhakake nek watak karo watuk kuwi jane ukarane meh padha ning beda. Yen watuk kuwi ditambani mesti bakale mari, ning nek watak kuwi lah kok ora iso dienggokke, ora iso diowahi. Nganti ketrucut aku sombong, aku umuk kepengin lungguh damar ke Praboning Ndorowati. Gumanti marang ke Praboning Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna nganti wayun cacung angganing Raden Samba. Wah, lah nek nganti aku bali ora entuk gawe apa ora wirang bebarange. Wayu Cakranat kuwi aja mlayu, ayo melu aku, ayo. Melu aku. Kang ditokang ginare wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang kang ajaping tawang. Ndara menemban pinten-pinten dinten boten kepareng medal saking pertapan niki kok lenggah enten pecerabaan. Kula ingkang abdi pun Semar nyadong dawuh Penemban. Nggih, Penemban. Kula ingkang abdi pun nala gareng nyadong dawuh Penemban. Penemban kula ingkang abdi pun Petruk cumadong dawuh. Truk. Penemban Madubronto iki waria. Wus. Ngawur nek omong kuwi senengane waton crukat lho. Kowe kok iso muni ngono? Lho tangane sing mburi lho kok aleman kok ngene iki. Sing endi? Tangane sing mburi lho. Kae tangan pendhita iki ngono ya kok enggak jejeli sutang tangan. Omongane kok sotke Penemban Madubronto Ciraka. Oh, Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Apan kepara nyata yen to dina samengko aku metu saka ing pertapan mapan ana ing pecrabaan. Karana dina iki dina ingkang wis dingendikake dening para dewa bakal tumedhak wujuding kanugrahan ingkang tirampa dening titahe. Sinambi nanting marang ketrimaning uripe Begawan Madubronto mbok menawa aku ingkang keduga sarta kuat anggayuh kanugrahaning Jawata mau Kakang Nayantaka. Miat langening kalanggiwan agar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan padang kasuran pacaring purnameng gegono dasare mangsa katiga
Nek pancen iku sing digayo Sang Tapa, kula namung saged memuji. Mugi-mugi napa sing manggayo saged kasembadan. Pamujimu tak suwun ndak dawuhi supaya kowe mapan ning wepungkuraning pertapan. Merga sedhela meneh bakal ana dayok ingkang sayektine ora kena kawanguran dening sapa wae Kakang Semar. Nggih, esraken dawuh penemban. Kontangi nang samudra anglangut. Kadangmu padha arantena becik desa amendemo baris kang prayitna tinumpesan ayo saranta iku wong Dwarawati. Oh Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng. Penemban aja kaget aku ingkang prapta ning pertapan mringin putih. Sira Sang Mahayogi banget nggone nglakoni gentur tapa brata semedi maladihening. Mongko aku wis ngerti marang ceceking penggaling Sang Penemban ya Sang Pinandita. Tanole kejaba mung gayuh tumruning wahyu kanugraning dewa. Penemban gandeng dak sawang saka paningal permana jati katon resik jiwaning Penemban madu branta ing wringin putih. Mula saka penemuku ya mung sira ingkang pantes dadi swarganing wahyu cakraning Rat Penemban. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik saking dias baliwur. Kaya wis weruh marang jatining wahyu ingkang wis manjing angganing Sang Penemban Madu Bronto. Mila nadyan wis kedunungan kanugrahan parandene datan mubah, datan musik Sang Penemban Madu Bronto mulat pelajaring putra ing Dwarawati. Wah, dalah mapan ana ing kene wahyu cakraning Rat. Nuwun sewu. Radi kaget raos sing manahipun ingkang abdipun Madu Bronto. Raden panjenengan menika sinten? Teka mlajar-mlajar lumajar mlebet wonten ing telenging petrabaan. Yen kowe durung tau tepung karo aku ditepungake wae putra ing Dwarawati satring marang Garuda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Wonten menapa dene jenengan ndika mlajar-mlajar Penemban? Ora usah dadak mbok tedeng aling-alingi. Ingkang kedulungan wahyu cakraning Rat merga playuning wahyu mlebu ning pecrabaan pertapan. Tumuli elang ndak kedhepake manjing angganing Penemban Madu Bronto. Mula kang sengko kuwi ora usah dadak kakehan gunem sing tanpa guna praptaning putra ing Dwarawati ana ngarepaning Penemban Madu Bronto. Saya timung kepengin nyuwun wahyu bakal ndak boyong. Nyuwun pangapunten. Estunipun kula mboten badhe owel sarta anggrundel nyaosaken wahyu.
Nanging kados pundi anggen kula badhe nyaosaken jernyatanipun sak mangke sampun lenggah momong dhateng jagadipun Madu Branta. Kula mboten saged ngaturaken dhateng jengandika Raden. Yen ngono aku ingkang bakal ngrudha paripeksa. Lho, lajeng serananipun anggen Paduka badhe ngrudha paripeksa. Kowe tak pateni Wahyu Cat Wahyu bakal manjing angganing Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmaka. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Aku bareng mlayune putra Ndarawati kadangku Kakang Samba Wisnu Bratangga ning oyak-oyak Wahyu. Lah kok dadi Wahyu mapan ana ing pertapan kene. Kowe sapa Penemban? Kula Madu Branta Raden. Panjenengan sinten? Lesmana Mandra Kumara. Putra ing negara Ngastina calon dadi Ratu Ngastina. Ilanging Wahyu mapan ning angganing Madu Branta ya kowe. Mula tak jaluk menawi kula mboten ngaturaken, wah lakon mati dening aku kowe Madu Branta. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Angger Samba. Paman, mboten nyinten Paman sedaki dumugi wonten mriki. Nggih. Wonten menapa Paman? Dipun utus dening Ingkang Rama ngobati Angger Samba. Mindran saking kasatriyan Parang Garuda. Mboten kok pados kamuktening pribadi kula namung napakaken dhateng gesang kula. Liripun kula tapa wonten ing wana Krendayana nggayuh Wahyu Cakraningrat ingkang sekawit Wahyu sampun mapan angganipun ingkang putra ing Parang Garuda nanging ngoncat tumuli mapan wonten ing pertapan Wringin Putih manjing angganipun pandhita muda nami Madu Branta. Kula suwun boten dipun paringaken badhe kula pejahi. Kula kenging daya perbawa kontal kaprapal kendang kapracundang. Paman kepasang yuk ya katuju ing nginu. Paman rawuh wonten ing mapan mriki kula nyuwun senjata pitulung pendhita Madu Branta kapejahana. Nggih. Kula dumugi mriki menika dipun dawuh supados madosi Angger Samba. Menapa mboten langkung prayogi menawi menapa ing sampun paduka lampahi menika dipun aturaken ingkang Rama Narendra ing Ndarawati. Sinten ngertos ingkang Rama saged mbelani dhateng Angger Samba. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh Paman. Kresna Tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta Koko Rabu piye sampun boten gadhahi pengajeng-ajeng krana kesahipun anak kula pun Abimanyu monggo paduka sampun kepareng lan paduka Kanjeng Koko Prabu sampun sagah angupaya wonten pundi dunungipun anak kula
Nanging kenging menapa anggen paduka tindak mandheg mangu sajak katingal bingung penggalipun Koko Prabu. Janaka wonten dawuh. Ya ming ana parapatan negara Ngamarta mau pun Kakang ora prasaja, pun Kakang ora bloko. Upamata pun Kakang kuwi nyambut gawe ora bakal bisa rampung merga penggaling pun Kakang uga ora jenjem, atiku uga ora jenak. Lha pun kados pundi? Ngerti yo? Pun Kakang mbok pasrahi ngupaya menyang dilukaning Si Abimanyu ku satemene pun Kakang uga bingung merga putraku Samba ya Kusuma Kilat Moko ing Paranggaruda uga wis 3 sasi iki ninggal kasatriyan. Ora coba aku jedring wong tuwa mengko kelangan anak kok kon goleki anakmu kuwi apa iso tuwajuh nggonku nyambut gawe. Kenging menapa paduka mboten paring dawuh kala nalika wonten ing parapatan mung aku ora kepenak karo Yai Darmaji disengguh aku mengko ora tanggung jawab kelawan para Pandhawa lan ora tanggung jawab kelawan putra-putra Pandhawa. Lajeng sak mangke kados pundi? Wis ayo bebarangan dipasrahke marang Purbaning Hyang Mahanasa. Jernyatane anak kuwi saka tembung anane putra kuwi merga saka paringi sing gawe jagat dene kowe karo aku mung dititipi upama ana apa-apa pasrah wae Janaka. Mangawur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso Samba inggih kula Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestune wong atuwamu tampan ana kula pun dinggo jimat paripih Setyaki wonten timbalan pinter nggonmu ngupaya kaliyan anakmu Samba nggih samangke sampun kula aturaken kok ora buya tak tampa ya mung ana apa. Lah kok gegaping paningalmu ora kaya adat sabene, Rama. Sampun ngantos mlepataken dhateng jasad kula. Kula mboten lepat. Wong lunga saka kasatriyan suwene 3 sasi mongko ora pamit kok ora rupangsani luput. Inggih, namung kisah kula menika mboten nuruti dhateng pribadi kula piyambak. Namung kula menika istrinipun nggayuh kanugrahan. Lho, Gusti. Samba nggayuh kanugrahan. Inggih. Selanane kula nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana nampi sasmitaning dewa. Bilih Jawata matedaken kanugrahan wujudipun Wahyu Cakraningrat Rama mugi andhadosna ing kawuningan. Ing sekawet tinampi kasutapan kula Wahyu manjing angganipun ing kemutra pun Samba. Nanging boten dangu Wahyu oncat. Tumuli kula oyak manjing wonten ing pertapan naminipun pertapan Ngringin Putih wonten pandhita muda naminipun Begawan Madu Bronto. Wahyu manjing angganipun Begawan Madu Bronto tumuli kula mboten trima. Wahyu kula suwun mboten dipun paringaken Madu Bronto badhe kula pejahi. Nanging kula kenging daya kemanden kontal kaprapal kendang kapracundang tumuli kula pinanggih kaliyan Paman Setyaki. Kosek to. Lah wong sing jeneng Wahyu kuwi mapane ana ing angganing titah kuwi ora dipeksa. Merga Wahyu kuwi kanugrahaning Hyang Mahanasa tumrap titahe ingkang pancen bener becik nglakoni uripe sarta kewajibane kanthi tuntas. Lah kok dadi kowe kok kaya bocah cilik ana Wahyu kok sing kedunungan ayu arep tok pateni terus Wahyune oncat manjing nang kowe napa piye? Sirmu ngono iya. Inggih. Niat kula ngaten. Lah ora bakal kelakon. Rama sakmangke ngaten mawon. Ana tetembungan anak polah bapa kepradah. Rama kula aturi mbelani dhateng kula. Lho, mbelani tegese piye? Rama kula aturi mejahi Madu Bronto. Lah nek aku kon mateni Madu Bronto aku ora sagu. Aku ora sagu. Merga kuwi keperluanmu lan aku ora duwe niat gayuh Wahyu Cakraningrat. Dadi anak kowe aja gampang sumindhe marang panguwasaning wong tuwa. Ning gunakno tembung ngopor bebek mentas awakmu dhewe. Yen kowe pengen gayuh Wahyu ora sarana memateni marang sak pepadaning urip. Luwih-luwih kowe wani mateni Madu Bronto. Kuwi tegese saya gedhe dosamu wong sing kedunungan dosa kuwi tangeh kedunungan Wahyu. Lah apa arep tok teruske? Apa arep tok teruske? Iya. Inggih nyuwun mapunten nanging raos kula dereng marem.
raos kula dereng marem Kanjeng Rama mbok menapa ratri nuruti dhateng kula pamirama mboten perlu kersa mejahi Madu Branta kula aturi rawuh wonten pertapan Wringin Putih sak boten-botenipun gegiro dhateng kawontenanipun Madu Branta ya wis coba kaya ngono tak tilikane Madu Branta kaya ngapa Anggro sesumbar lindho bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup ing tobat iki to ing ngaran Madu Branta inggih menika Pandya Betari Durga iya pancen mengkono wonten menapa teka mlebet pertapan ketingal ngisih siyung pasuryan abrit amber gadak katandha bilih paduka Sang Pandya Betari Durga nedeng nawung duka pancen kepara nyata sruning dedugan ora ali kejaba amung marang kowe Madu Branta kowe ngasake kaprawiran kowe ngundurake putu Lesmana Mandra kemarin kepengin gayu wujuding wayu cakrane mbok weneke apa ora mboten badhe kula aturaken dhateng sinten kemawon yen ngono kowe wani karo aku mumpung dereng kelajeng Pandya Betari Durga monggo kamurkanipun Pandya Betari Durga menika mboten saged awas paningalipun menawi panjenengan awas paningalipun mestinipun mboten badhe kawiyos pangendika paduka ing mekaten menika kala wau krana nyuwurupi sinten ingkang lenggah wonten ing singasana adipapan plenggan ingkang ngabdipun Madu Branta tobat bukulun ngapunten bukulun patanipun ingkang abdi tadah wadana dening ngantos kalepyan anggen kula nyawang dhateng paduka Hyang Adi pukulun boten kanthi kanyana-cana krana saking paduka satemah kula nandhang cacat asta ingkang kados mekaten menika pukulun kula nyuwun pamit kula nyuwun pangapunten pukulun kula nyuwun pangapunten Bala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ing apa iki ngaran Madu Branta inggih sinuwun kula ngabdi ngringin putih pun begawan Madu Branta paduka Nalindra Dwarawati ladal pancen wasis pancen titis kang dadi paningalmu ya aku Ratu Dwarawati iki adhiku Werkudara apa dene Janaka lajeng kepareng paduka kados pundi menapa badhe ngrudha peksa kaliyan ingkang abdipun Madu Branta anggen paduka mbelani dhateng ingkang putra pun Raden Samba menawi paduka badhe paring pidana dhateng kula monggo sinuwun kula mboten badhe owel agengipun katigasa jangga kula mboten badhe selak waton menika dados sarana anggen paduka saged mbelani dhateng ingkang putra nadyan ingkang putra tumindakipun kados mekaten menika namung emanipun menawi ngantos paduka sinuwun Prabu Ndrawati menika mbelani dhateng Raden Samba menapa mboten ateges panjenengan menika bebasanipun mboten dahar nangka nanging gabul pulutipun eman temen ing atasipun panjenengan menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu teka panjenengan boten priksa dhateng ngabdipun Madu Branta waduh mati aku
Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh pukulun sewu-sewu karapatanipun ingkang wayah tadah wadana ngantos mboten nyumurupi dhateng kawontenanipun paduka Hyang Adi pukulun asih para ingkang lenggah wonten ing singasana papan pelengganipun Begawan Madu Branta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk lan kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dening paduka pulun sampun kepareng ngemongi dhateng anak kula Panangka Wijaya pukulun. Kresna apanulun ingkang wis miji kelawan Si Abimanyu ya atmaja kita supaya teteki mesu budi ana ing telenging pertapan Mringin Putih krana wis ginaris lamun Abimanyu ingkang kawasa nampa wahyu ning Nalindra wahyu Cakraningrat ingkang besuke bakal pinardawa kamulyane lan nyambung kelawan sejarahing para Pandhawa ulun kundur makayangan Narayana. Ngandika ya wis ora duwe pangarep-arep wong atuam goleki kelawan kowe Abimanyu. Nyuwun mangapunten Kanjeng Rama. Ingkang putra namung sendika ndhawuhipun Sang Hyang Asih Prana kedah nilar dhateng kasatyaning Tanjung Anom inggih Plongkowati. Ora apa-apa cah bagus. Wadon kabeh dadi sarana kamulyanmu kabeh pun Rama bakal ngapura spira keluputamu. Kena penemban madu. Madu sale manuke podang unine kungkuan. Apa, Gong? Kan Madu Branta ora ana itu. Ha apa? Sing ana Ndara Abimanyu. Aku ora wis domongi Semar to. Kan Madu Branta kuwi bendarane awake dhewe. Kowe ming ora tanggap. Aku kira tau ngoncai Sasmita kaya ngono kuwi. Sing taun saiki ming ngimpen, tak buka ana ing 1001 malam. Wo. Nomer ya. Ya nggo penguripan. Terjangi ora. Ora ngono kuwi, Truk. Arjuna nuntun maring adat. Abimanyu kantinen bali marang negara Ngamarta. Kok ora aku tak ngendhake samba ndak ora prayoga kedadeane. Sombo nuntun maring adhawu. Kowe tak jarwani ning aja kaget lan aja kogel kagelan atimu ya. Inggih. Pandhita ing Ringin Putih Madu Branta mau sayektine adimu Angka Wijaya ingkang dimongi dening Sang Hyang Asih Prana. Mula gandeng Sang Hyang Marbudingrat wae momong kelawan Si Angka Wijaya. Ora neh yen to wahyu ora bakal keliya ya ming Angka Wijaya ingkang pantes lan trep kedunungan wahyu. Mula kowe tak jaluk sing ngalah, sing tentrem atimu, sing ikhlas. Ora usah duwe rasa grundel marang sapa wae. Sesuk yen ana tumurning wahyu meneh pun Rama sago bakal nggayuhake. Nggih, matur nuwun Rama. Sajae Kang Putra kok kagul. Le tindak mlayu banter banget mboten tumuju teng negara Ndarawati. Petro. Nom-noman kaya samba ingkang ora kulina digula wentah rasane mesti kaya mengkono, nggih.
kagol kok gelan atine dikira wong tuane ora mbelani marang anak. Lah nika nek tindakne kok terus pripun? Wis ben pancen kudu kaya ngene kodrat lelakoning si Samba. Merga pancen besok bakal ana lelakon ingkang ana sambung rapete karo anakku. Oh nggih, manut mawon, Ndara. Werkudara Lesmana nggih jaluk wahyu cakraning rat wis manjing angganing Abimanyu ya sak wahyu-wahyune butuhe wahyu kula kepengin dunungan wahyu kowe Balya aja gawe murkane pamanmu pripun aja gawe murkaning pamanmu Jodipati sampeyan ajeng murka kula ora wedi karo paman Jodipati aduh yo